Maca doa nggih, insyaallah barokah gedhe kanggo panjenengan. Saking para rawuh nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu 'ala murid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin gunjatur dumateng panjenengan pun para rawuh, para tamu kagung semua wana putri, para kadang penderek pinangantan kagung mijil saking Kebon Sari Sekar Gadung Pungging Mojokerto ingkang winambing makormatan. Dumateng panjenenganipun sesepuh pini sepuh sagunging para aji sepuh ingkang sampun kebaing kawruh lebda ing pitutur pono ing mamawas kiblat ing panembah ingkang satuhu sinudarsana. Dumateng panjenenganipun para pangemban-pangembating praja miwang para satriyaning negeri ingkang dados pandom-pandom ing para kawula dasih ingkang satuhu kinamulyan. Mboten kula panugi dumateng panjenenganipun para kaum alim ulama, para kiai, para bunyai, para ustad, para ustazah ingkang rinten dalutan sasinanding mriki kitab wahyuning ilahi robbi awujud kitab suci Al-Qur'an ingkang mantos kalau binundi nuwun kemareng kok kaleng menika kawula cumantoka jumeneng wonten ngarsa panjenengan sami pinita yang menika mangripta hadi wicara sulih sarir saking panjenenganipun ingkang hamangku karsa Ibu Sri Setyowati miwah pepunden kawula panjenenganipun Bapak Widodo almarhum. Rika-rikane menika panjenenganipun sampun netepi dharma menika sepuh andhapaken putra-putrinipun anak Mas Pinangantan putri kasih kusumaning ayu Andini Mareta Fitriani sarjana manajemen ingkang sampun jajar sumanding kajatuh kramakaken kadhapaken nalindra mudha mijil saking tlatah Kebon Sari Sekar Gadung Pungging Mojokerto Bagus Pratu Cahyo Tri Bayu putra kinasih saking panjenenganipun Bapak Supaji miwah Ibu Khotijah. Para rawuh kaligane menika kawula pinitia menika pangripta hadi wicara saderengipun kawula ngaturaken rencananing adicaraken badhe kalampahan langkung rumiyin sumangga kaligane menika panjenengan sesarengan kawula dherekaken ngaturaken puja puji syukur peringar saudara Allah subhanahu wa ta'ala dari kehawit saking sih kawlasanipun kuloran panjenengan sakit kempal manunggal wonten dalemipun Ibu Sri Setyowati saperu paring puja pangestu paring pakormatan jumeningipun pinangantan kekalih kanthi kawontenan kabagas warasan hingga ngongko kalih selawat ma'asalam sumangga tansah kita aturaken dening junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikali Allahumma salli ala Muhammad Nabi akhirul zaman ingkang dados mustikaning jagat panutaning para umat ingkang sangat kita tenggo safatipun binjang wonten ing dinten yaumil kiamat. Para rawuh kepareng kok kaleng menika kawula badhe ngaturaken rencananing adicara ingkang badhe kalampahan ingkang sampun karancang karakit saha katata dening para keluarga adicara kang pindah menika pambuka utawi pembukaan adicara ingkang kangge kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Paripurna ing tata upacara ayat-ayat suci Al-Qur'an kalajengaken tata upacara lung tinampen pasrah saha panampen. Wonten ingkang minangka pintu kasengatur, minangka panutup badhe katutup waosan doa. Para rawuh, makaten kala wau menggang raroncaning adicara ingkang badhe kalampahan. Kangge ngawekani minangka pambuka sumangga kalengan menika panjenengan sesarengan kalau dari akan ngaturakan wawasan suratul fatihah kunjuk atur tumraping pinangantan kekalih Mas Bayu saha Mbak Andini mugi-mugi pinangantan kekalih hanggenipun gesang sesarengan tansah guyub rukun dumugi kaken-kaken laninen-ninen pinaringono jodoh kalian Allah dunyo temekain alam delahan yang wisono barakallahu lahumul fatihah. Iya kan Alhamdulillahirrahmanirrahim ngaturakan agunging panuwun Bapak Ibu mugi-mugi kanthi waosan suratul fatihah
ingkang sampun panjenengan aturaken tumraping pinanganten kekalih Mas Bayu saha Mbak Andini, mugi-mugi Sri pengantar kekalih hanggenipun gesang kadadosaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah fid dunya wal akhirah. Allahumma lan mugi-mugi pinanganten kekalih enggal-enggal pinaringan talining katresnan wujuding momongan putra putri ingkang soleh lan solehah. Allahumma amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah. Sok rezeki nenek turah isa singgo budal nang Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Para rawuh angan saya dicara salah simbol malam jemene kawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Kunjuk atur dumateng pepunden kawula ingkang minulya ning Sabrina Atalia. Sepindah malih kunjuk atur dumateng panjenengan pun ning Sabrina Atalia ingkang badhe ngasta waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an wekdal soho papan palenggahan kawula aturaken. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وَجَعَلَ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ karun. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa اختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات ومن
ابتغاءكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puji syukur alhamdulillahirrabbilalamin. Wawasan ayat-ayat suci Al-Quran paripurna sampun. Mugi-mugi kan di wawasan ayat-ayat suci Al-Quran kalau wawasa kita nambah raos iman. So Islam kulolan panjenengan sami wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Saking para rawuh akan jadi carasa sing pun malih jemeneng toto upacara lung tinampen pinanganten kekalih. Hati cerwas bina jemeneng katitilaksono pasrah pinanganten kagung. Kunci atur dumateng pemudian kaulah yang menurut penjeninganipun Bapak Sambiono yang menengok talangin atur talangin boso anginipun bading aturakan pasrah pinangan terkagung motor ingar saudara penjeninganipun Ibu Sri Setyo Wati Wekdal Soho Papan Panggenan kaulah aturakan. Semoga